أن هدانا الله أحمده سبحانه وتعالى حمد عبد معترف بصدق اليقين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati aparatur kepemerintahan desa, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-mugia kula lan panjenengan sami sedaya tercatat dados golongan umatipun kang bakal angsal syafaatipun dunya sampai akhirat, amin ya rabbal. Di saat masih dalam perdebatan yang rame tentang hukum muludan, tapi wong kejiwan masih semangat muludan. Wis endah bae sing beli setuju ya endah. Kita sing setuju muludan alhamdulillah, karena negara Indonesia itu adalah negara yang demokratis, boleh kita memilih. Adapun bener tabline yang kok bae tekang kana ning kene mau urusan nang urusan kenapa ora ya? Iya ya, tapi rupane mah seneng bae pada urusan, pada debat. Sampai sing pada muludane kan debat maning di antara tulisan maulud apa maulid, rame maning gini sing bener kuje maulud apa maulid. Iya kiyene ngotot ya sing bener maulud, sijine ngotot sing bener maulid. Begitu tek takoni baka maulud alasane apa, baka maulid alasane apa, loro-loroane pada bae beli ngerti kabeh coba. Iya, asal kata maulid itu apa, maulud itu apa. Jadi bakal pengen weru kan kudu sing sorop dikit ngemet asal kata walada yalidu lidatan wa maulidan fahuwa walidun wa dzaka mauludun lid la talid mauludun maulidun miladun. Jadi bakal werukune ya konene ketemu. Berarti baka maulud iku isim maf'ul, berarti bayi sing dilahirkan. Bareng kini maulud nabi ya kan keliwat bayi lahir. Iya, jadi baka maulud bayi sing lahir. Baka maulid iku bisa bermakna tempat lahir atau bisa bermakna waktu lahir. Makanya kata maulidun dua kali sebagai ismul zaman wa ismul makan, sebagai nama waktu karo nama tempat. Berarti maulid itu bisa bermakna ismul zaman, waktu lahir. Ya kan, mau dijelaskan tanggal rolas mulud, rolasnya keliwat ya wis masih oli mulude alhamdulillah. Ya kenapa? Ya karena sing rolas ya kaya, sing 13 ya kaya. Karena apa? Karena kelahirannya Kanjeng Nabi itu masih diperkirakan tanggal 12 mulud. Jadi bakal ning sejarah ku aja ngomong pasti, diperkirakan. Karena apa? Karena belum mungkin
tepat. Kadang-kadang anak sing ngaji tepat umur 40 tahun Nabi diangkat apa Muhammad diangkat jadi Rasul. Apa bener tepat 40 tahun? Apa kurang? Apa luwi? Ya tepat ya Kang. Bahkan memang tepat lahir bulan Mulut berarti tepat 40 tahunnya bulan apa? Bulan Mulut. Bareng diangkat dari Rasul oleh wahyune bulan apa? Bulan Ramadan. Berarti pas beli bisa kurang 6 bulan bisa luwi 6 bulan. Jadi singarane sejarah aja ngomong tepatnya ya kaya iya diperkirakan Kanjeng Nabi iku lahir ning tanggal 12 bulan Rabiul Awal. Makanya ketika kandane maulid berarti ngandakaken waktu kelahirane Kanjeng Nabi inggih punika ning bulan Rabiul Awal. Kenapa? Karena penting kula lan panjenengan sami ngeling-eling sejarah kehidupane Kanjeng Nabi. Jadi cekang dadi muludan iku penting. Awas dicatat muludan iku penting. Maka sesuatu yang penting itu lamun bisa aja dicampur karo kepentingan. Awas kandane antara penting karo kepentingan. Pada beli beda, baka penting ya kudu, baka kepentingan berarti ana batine ya. Jadi maksudnya jangan sebaiknya hal yang penting itu aja ilok dicampur karo kepentingan. Salat iku penting, benar puasa penting, zikir wengi penting ya, iya tahajud penting. Nah kuwenku penting, tapi yang arane menusa gelem tahajud, gelem puasa, salat sembayang bakal duwe kepentingan. Wis meneng aja pendelik-pendelik ning wong kene. Iya, jadi salat sembayang, salat puasa bakal duwe kepentingan. Bakal beli duwe kepentingan ya kendo maning. Iya puasane arang-arangan maning meng masjide ya jarang dongol maning, tapi bakal lagi duwe kepentingan ya ning endi be ketek wong lagi duwe kepentingan ya iya pemaning sing arepan nyalon ya teka bae ningan mari calonane ya mari dah beli duwe kepentingan. Iya, jadi urip ya kula lan panjenengan sami lamun bisa aja dicampurakan antara penting karo kepentingan karena muludan iku penting. Ya, pentingnya apa? Kula lan panjenengan sami ngeling-eling dateng junjungan kula lan panjenengan sami Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah 1400 tahun yang lalu Kanjeng Nabi lahir, tapi ning kejiwan alhamdulillah masih kelingan karo Kanjeng Nabi, masih pada muludan, masih sering baca sejarahnya Kanjeng Nabi. Kula bakal liwat wilayah kejiwan kuning kene masih wong sing baca sejarahnya Kanjeng Nabi. Ya meskipun sejarah sing dibaca iku tulisannya masih tulisan Arab, bahasane bahasa Arab, kitane orang ngerti bahasa Arab. Akhire sing maca ora paham, sing rongokaken ya ora paham, sing nyala-nyalakaken enggak pada bae ora paham kan ya. Iya wong marhabanan je bid'ah sing ngendi yang kuwenku lagi baca sejarahnya Kanjeng Nabi. Mau kan wis dijelasaken kiai, kita makarin tugakan yang baik ki. Iya ulah krungu kan ya tala la usana berarti kuwen lahirnya Kanjeng Nabi. Ya kenapa? Karena bagus wong ngajiku kudu ana tuntunane, kudu ana kitambe. Dadi Kang bengikien sing tekaji kitab Maulid Barjanji. Ula lagi promosi Barjanji kini. Kenapa? Karena ternyata Maulid Barjanji itu adalah kitab sejarah tertua.
Pertama kali sejarah Kanjeng Nabi ditulis ning ngendi? Ya kok kitab Maulid berjanji debat simtuduror nyusul sing paling ulu Maulid berjanji karena posisinya wis ning akhir jadi kan kandane beli sing awal kinki langsung ya kan disegat kejiwan wis percaya lah nih kejiwan mah diwaca nggal dina ya iya sing diwaca aja Kang ya mau berarti wis ya talak la usana berarti kemudian mahalul kian ngadag wa muhayyang teragat kun apa wa baraza sallallahu alaihi wasallam wa di ayyadaihi alal ardi rafi'ar ra'sahu ila sama'il aliyah mumiyan bidzalika raf'i ila sudadihi wa ula wa musyiran ila rif'ati qadrihi ala sairil wa annahul habibul ladzi hasunat tiba'uhu wasajaya kian nyeritakan metune Kanjeng Nabi ning alam dunya mau melahirane kan dibidani Siti Asia karo Siti Maryam ora ya bidane makanya bidan lahiran kudu loro bidan dukun bayi bidan asisten bidan ya kon ini bakal dewe kan repot siapa sing ngecek siapa sing masang impus iya kan lah iya makanya kudu wong loro lah Kanjeng Nabi wong loro sing dampingi nah priwen lahirane ning kono dijelasaken wa barozalan diendengaken dikatokaken diperjelas garis miring dilahirkan sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam priwen lahire begitu ndongol metu endase tangan loro nepak ning lemah wadi ayyadaihi alal ardi tangan loro nepak ning lemah terus sujud jelek iku Kanjeng Nabi nembe metu ning alam dunya wis bisa sujud jadi Nabi Muhammad masih bayi gak wis bisa sujud ning jagate kita anak bayi 50 tahun durung sujud coba bayang iya ya si bayi ki kanda bayi kita mah iya sampian aja tersinggung bakal dudu bayi mau ya kita mah lagi kanda bayi nanti Kanjeng Nabi masih lahir masih bayi wis bisa sujud ning jagate kita bayi 50 tahun durung sujud si bayiku iya pragat sujud nembe rafi ar-ra'sahu ila sama'il aliyah ngangkat wajahe ya ngangkat mukae nuju langite Allah subhanahu wa ta'ala mumiyam bidzalika raf'i ila sudadihi wa ula berharap kepada Allah subhanahu wa ta'ala untuk meninggikan derajat ya wa musyiran ila rif'ati qadrihi ala sairil baria ndengake Kanjeng Nabi itu apa musyiron menunjukkan ila rif'ati qadrihi marang dhuwure derajat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala sairil baria di atas seluruh makhluk ning alam dunya kira jadi dhuwure derajat Kanjeng Nabi di atas seluruh makhluk kenapa Kanjeng Nabi diangkat derajatnya oleh Allah subhanahu wa ta'ala ya mau karena sujud wong bakal pengen dhuwur derajate ya kudu gelem sujud Kanjeng Nabi karena sujud karena taate nurute karo Gusti Allah sampai diangkat dening Allah subhanahu wa ta'ala bahkan diberikan gelar langsung oleh Allah jadi gelar Nabi Muhammad ku langsung sing ngupahi Gusti apa gelar yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad Allah berikan gelar Nabi Muhammad itu sebagai hamba Allah subhanalladzi asra bi'abdihi maha suci Allah yang sudah memperjalankan siapa hambanya siapa yang mengatakan Nabi Muhammad itu adalah hamba Allah langsung Gusti Allah
Jadi Nabi Muhammad sebagai hamba Allah ku gelare sing Gusti Allah langsung beli kayak kita. Ya kita kan sering ngaku dadi hamba Allah, ya sebagai hamba Allah kono ora ya. Iya ya kita ora ya sing ngupai gelar ku sapa inggane kok. Ya kita ya kan kita kan sering ngaku dadi hamba Allah, sing ngupai gelar sapa? Hah? Ai dewek. Oh, oli gelari dewek, dadi digelar dewek, digulung dewek kanan ya. Iya bakal waya butuh digelar, bakal beli butuh ya digulung man. Iya karena hamba Allah oli gelar ya Kanjeng Nabi langsung sing Gusti Allah hamba Allah. Kata siapa? Kata Allahnya. Nah, bakal kita hamba Allah ku jare dewek. Oh ya pantas nang jujure rang wong kejiwan ke. Iya dipai gelar siapa? Dewek je Kang. Jadi hamba Allah ku digelar dewek. Iya digulung dewek. Iya jadi oli gelari dewek. Iya ya pantas ya. Iya bakal waya nyumbang siapa aja ini hamba Allah. Setitik berarti nyumbangnya. Ya benar. Iya bakal nyumbangnya. Ditulis beli jaran tulis baik hamba Allah sekat berarti kunku wis mangsa doa sing 100 iya ditulis hamba Allah tapi bakat 3 juta hamba Allah beli wih kaji ditulis kaji neko masa hamba Allah 3 juta iya jadi paingan hamba Allah oleh gelar dewek iya kenapa hamba Allah diberikan kepada Allah Subhanahu dari Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena identitas hamba Allah itu adalah sujud. Aja ngaku hamba Allah bakal sampeyan beli gelem sujud. Duh kenapa? Ya bakal durung sujud berarti durung dadi hamba Allah, masih dadi makhluke Gusti Allah digawe ning Gusti Allah tapi durung ngaulan ning Gusti Allah. Kenapa? Karena identitas dasar sebagai hamba Allah adalah sujud. Sejene sujud beli manjing. Makanya ketika ning kene dipai dengan tema membangun akhlakul karimah, dari mana akhlakul karimah itu dimulai? Dari sujud. Sebaik dan sehebat apapun dirimu bakal beli gelem sujud beli kanggo. Lu kenapa? Ya karena sujud itu adalah lambang ketundukan kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya bokat cekang karo Gusti Allah mah cukup kita ngandel. Kita kan wis ngandel karo Gusti Allah, kita wis yakin karo Gusti Allah, kita wis percaya karo Gusti Allah, bakat durung sujud durung manjing. Kenapa? Karena bengen gah anak makhluke Gusti Allah sing ngandel percaya yakin tapi beli gelem sujud. Siapa aja Kang? Iblis ngandel beli karo Gusti Allah, ngandel beli ngandel iblis masa beli ngandel. Masa cekang iblis ngandel karo Gusti Allah? Delengen ceritane nalikane kabeh makhluk pada kongkon sujud ning Adam, iblis gelem beli terus kan ditakoni ning Gusti Allah, iblis ma mana'aka, apa yang menyebabkan kamu tidak mau tunduk kepada Adam? Iblis kan jawab khalaqtani minar wa khalaqtahu min tin. Gusti sampeyan gawe isun, delengen omongane sampeyan gawe isun berarti ngaku beli sing gawe Gusti Allah. Ngaku berarti iblis ngandel beli, ngandel percaya beli Gusti Allah, percaya. Bahkan iblis iku bukan hanya ngandel, bukan hanya percaya, malah iblis sempat ngajokaken proposal ning Gusti Allah. Proposal iya kan bahasa keren proposal, hari bahasa asli ini menjaluk. Iya mung bene bari aja wirang kan dadine proposal, maknanya apa? Njaluk. Ya iya bahasa keren punku. Ya nang gengsi sih ora. Pagawiane apa? Calo kan bisa ganti makelar. Makelar ku apa? Ya calo-calo iku. Oh, saya mah bukan calo, hanya sekedar perantara. Perantara siapa? Ya calo iku, ya mancal yang ngolo. Iya, iblis ngajokaken proposal Gusti Allah.
bukan hanya ngandel, iblis njaluk ning Gusti Allah. Apa yang diminta iblis? Iblis minta kekuatan kepada Allah, karena kanggo nglawan anak putune Adam, iblis butuh kekuatan. Ya, akhirnya iblis njaluk kekuatan ning Gusti Allah. Di ACC beli, ACC bokat beli ngandel, dicek ning arsipe dia ya kan ana ning Qur'ane. Jadi kekuatannya iblis sing siapa? Sing Gusti Allah. Makanya hati-hati karo bocah gini. Lah ya iya, kadang-kadang santri nembe bisa kulhu karo ayat kursi nggal setan diajaki gulet. Lah nglawan potel sira gukurane ka. Aja maning ku nembe tingkate santri, kiai, wali, nabi bengen adep-adepan karo bocah kuwenku. Nabine dimpos bun-bunane koreng kabeh sawak. Nabi siapa? Ayub alaihi salam. Berarti sakti beli iblis. Sakti beli. Sakti. Saktine sing siapa? Gusti Allah. Oh, mulai ke lho yarane priwen ya, ora kudu priwen-priwen, ora kudu protes. Ya katanya setan itu musuh kita. Ya kan bakakane dipai kekuatan konene nglawane priwen. Oh, wis aja geger bae kan hake Gusti Allah arep dibayarepan beli. Ya mung selamakin kan belajarnya beli mekonon ora ya. Baka kebaikan kekuatane Gusti Allah, baka kejahatan kekuatane setan. Barang sing jahate luwi akeh, dadi Gusti Allah ya kalah kono. Blewes. Kenapa? Itu semuanya sengaja dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah gawe bagus, Allah gawe blesak, Allah gawe kekuatan, Allah menghancurkan kekuatan. Bari apa aja Kang? Menengah aja protes. Ya itu hak Gusti Allah. Sampean mau protes bae urip. Gusti Allah gawe babi, babine haram, ana sing glendeng, ya mau nega aja gawe maning ngari haram mah. Ya sirane melu-melu apa yang kan bandare Ci. Lah iya ya berarti bakal haram terus ora digawe maning ngono. Lah dia bukan begitu. Ya itu kan Allah Subhanahu wa taala. Makane wis aja glendeng dikit. Ya kenapa? Ya karena Gusti Allah itu kekuasaannya mencakup segala sesuatu. Kadang-kadang beli mancing akal. Gusti Allah ngaramakan nyolong, tapi Gusti Allah nyiptakakan maling. Iya lah ya kan gara-gara maling akhirnya jadi ruwet, gas hilang, kompor hilang, motor hilang. Oh wari apa diciptakan maling ketikannya kan beli mikir ana wong dadi satpam gua witiana maling. Halo, lamun laka maling ana satpam beli. Jadi pirang ibu menusa Gusti Allah ngempani wong awite maling. Iya yakin kita nembe kanda satpam kin durung kanda pabrik gembok kita ki. Iya jadi ya itulah kuasa Allah Subhanahu wa taala. Jadi Gusti Allah duwe kuasa segala. Jadi ketika iblis duwe kekuatan, konene priwen ora kudu priwen. Baka kitane parek karo Gusti Allah. Sepira hebate iblis, sepira kuate iblis, beli bakal bisa ngalahkan sampean. Sok bagian iblis sakti sepira saktine serok wani beli iblis nekak wong lagi sembayang serok. Masa wani ya sampai kapan begitu? Lu kenapa beli wani? Ya rugi iblis ya. Dadine rugi aja Kang. Ya kan iblis ki lagi luru batur neraka barang sampiannya lagi sembahyang Allahu Akbar waya sujud ditekak mati dalam kondisi sujud surga tan neraka rugi beli iblisnya rugi lang batur siji makanya lakonana perintahku masa maniakannya. Oh ya iya lah bakal beli gelem lakoni ya serok bae yo yang sampian mah gawe butek karepe dewek ya tapi kan setan itu adalah musuh manusia jelas dawe Allah inna syaitana lil insani aduwwam mubin sesungguhnya setan itu adalah musuh yang nyata bagi manusia. Bakal wong cerdas dipai musuh ora kudu dilawan. Mancing ning desa was ya kang hati-hati ning desa kun ku akeh premane ngerasa wani terus diguleti siji-siji kesuwen. Carane priwen gula tanah bibite dikit sapa sing paling diwedeni ning kejiwan umpamane kan ora terus diajak gulet yang
ngapain kari baturana begitu sampeyan dadi bibite preman lembute wani beli. Nah, iya daripada repot ngelawani iblis parah kabeh karo Gusti Allah. Ngiblis aku ngeper karo Gusti Allah. Ya yen kono malah kepegawaian setan lagi turu diajaki gulek. Ditanggek-tanggekaken dikebrak-kebrak. Engko wis dongol dikampleng karo panci. Setan Indonesia ku istilah harga diri Wak yo ngono. Dubak-ubak ning YouTube dongol dikampleng, diajari bledogan tan setan nasibira blesak temen. Nah, makane kula lan panjenengan sami di dalam kehidupan kula lan panjenengan sami dari mana berawalnya saking sujude kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala. Makane musyiran ila rifati qadrihi ala sairil bariyah wa annahul habibul ladzi hasunat tibauhu wa sajaya lan satuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih punika kekasih Allah Subhanahu wa taala alladzi hasunat tibauhu yang tabiahnya tingkah lakunya perangainya betul-betul baik di dalam kehidupan. Makanya dari mana kebaikan itu dimulai? Mulailah saking sujude kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala. Makanya bersyukur kula lan panjenengan sami urip ning kejiwan dipaih ajaran arane agama Islam. Begitu hebat wong tua kula lan panjenengan sami nanduraken akidah ning anak putune sampai sekian kula masih tercek mau kejiwan ternyata Islam kabeh penduduk. Amin amin apane wis dadi je. Amin sote durung lah kan kejiwan kan Islam kabeh mau dah terus tercek Islam kabeh alhamdulillah. Terus saya sudah yakin 100% akidah wong kejiwan beli bisa digoyahkan. Beli bisa digoyahkan. Bukan dengan terus rok takon anda sekian golongan pada kumpul kabeh wong kejiwan sok ana beli sampeyan sing duwe cita-cita pengen metu sing Islam. Temenan. Ya bokat tahun maning kenang pegel dadi wong Islam ki diaturi bae ki. Lah Kak, ini kan kehebatan. Aja maning kun sing seneng ngaji, aja maning kun sing seneng sembayang, sampai tekang Islame sing karepe dhewe Kak, kongkon metu beli gelem coba. Ya padahal mau bocah kun ku sembayang beli. Ramadan puasa ya beli, unggal dina mabok bae main bae. Serok tawanan sira kader Islam ora peta ora apa. Mbayang beli puasa wis metu bae serok bakal beli ngajak gulet tukurane Kak. Berarti hebat enggak akidahnya wong kejiwan? Hebat beli. Hebat bagian briwen enggak Islam reality. Ya siapa tahu sujud di arang-arangan kau ora. Iya sing jelas kan kita wis Islam. Lu sing kono bae wis hebat. Kenapa? Karena wong sing pernah sujud ning ngadepane Allah Subhanahu wa taala, maka dia sudah punya kemungkinan untuk bisa masuk surga. Mus amine bedikit sing gampang, manjingnya kader sing angel. Lu kok gampang temen ya Kak? Iya. Uang bakal wis ilok sujud berarti dua kesempatan manjing surga. Kenapa? Karena Allah tidak akan pernah menyamakan orang yang pernah sujud dengan orang yang tidak pernah sujud sama sekali. Wis beli ini uang kejiwan ilok sujud. Ya dua hari jejak tabline ma wallahu a'lam. Sing penting ilok sujud. Ya hari kita memaklum bae kejiwane aduk karo Mekah. Urusane siapa sih Kang? Lah ya sampeyan gawa banyu sing sumur mengumah, yakin wutut anak kocrete. Wutut tak kocret. Telengen parak bae anak kocrete kin maning ado yen beli blarat tanah Islam. Kejiwan meng Mekah pirang jam coba. Sing kene mong Jakarta nih 6 jam, sing Jakarta numpak kapal mudun ning Jeddah 9 jam, 15 jam bulak balik 30 jam. Ya pantes Islam tekan kene belaratan. Loh, ya ari sing kanane mah jejeg Islamku
sing Mekah, sing Kanjeng Nabi, meng sahabat, meng tabiin, meng tabiut sampai tekang ulama salaf, ulama kholaf, sampai tekang para wali, para kiai jejak sing kanane. Begitu tekang kejiwan bumung kari semene. Iya sing kanane jejak wong Islam dipai tuntunan kitab suci arane Quran. Sing kanane ki jejeg 30 juz 114 surat 6.600 sekian ayat. Tapi begitu tekan kejiwan yang buyong karyasine bae je tekan kene mah. Ayo ya beli. Ya, bokat belengan terus sore Jumat sing dibaca apa? Yasin. Mangkat ziarah kubur sing dibaca Yasin. Ana wong lara dibacakan Yasin. Sampai tekang wonge sekarat diwacakaken Yasin. Sampai mati diwacakaken apa? Yasin maning. Coba bayangin kumpul jamiahan wacane delengan 114 surat kena ngapa kari Yasine bae mungkin dia kocret tinggalan niku curah ya semono ku sing bisa maca Quran sing beli bisa ya paling keduman kulhune bae wis ngumpul maning tanggane mati ya sing diwaca kulhu ngumpul maning ning bala desa ana acara baritan ya sing diwaca kulhu sedekah booming tengah sawah kumpul maning sing diwaca 114 surat kulhu maning kulhu gak kepoko gelem waca kulhu kabakana berkate. Halo ayo serok bakal keberkate sampean waca kulhu ping pira ning omah. Lah iya angel bakal kulhune kulhu cap berkat ka. Lu sing kanane ki jejeg Islamku kabeh wong Islam iku diperintah dening Allah Subhanahu wa taala kongkon nglakoni salat sing kanane ki sedina sawengi iku ping 5 sing kanane mah subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Begitu tekan kene yang boyongane sing kedumane setahun sepisan sembayang kok. Wis menang-menang aja pendelak-pendelik wong sampeane kumane. Kita ngomong konon terus konon-konon wero potongan-potongan kun ora kudu ditotok-totokaken. Ya itu yang tak kaji wonge anda ning kene. Sekali meneng abe indah-indah beli weruh. Ya. Lah ya iya. Ya lah ora ya. Ana sing setahun sepisan, ana sing kedumane seminggu sepisan, jumane ben dongol bocah kun ku ora. Bakal juma ana. Iya. Ana singgal dina maghribe bae ya kepoko ngater anake ngaji isae membung endi bocah kun ya memang bagusnya ya jejeg lah makane wah yang agama sing paling enak Islam ngarane sembayang beli kudu nggal jam ora kudu wis padu ping 5 be sembayange ku wis. Iya wis cukup ping 5 bae ga. Baka subuh ya ajake ake loro bae subuhku. Lamun papat ora dadi. Wis baka subuh ya loro bae wis zuhur papat, asar papat, maghrib bokat ning konone pegel 3 bae wis maghribe. Iya, terus isae wis enak bae. Enak ora kunku? Enak. Sembayang Jumat cukup seminggu sepisan bakal dina Jumat bae. Aja nggal dina sembayang Jumat. Selasa Jumaan. Ndarene wong edan konene. Dadi agama kang paling nyata yung ajaran agama Islam. Diperintah dening Allah Subhanahu wa taala kongkon sujud setina wis ping 5 bae sujud. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Lah kenapa? Karena ini identitas. Makanya ketika kula lan panjenengan sami ingin melaksanakan kebaikan aja ilok ngentening ko. Kadang-kadang anak bocah kejiwan ya ilok anda karo kita. Anu jekang kita koji aslin mah pengen je ngembul mong masjid. Pengen mong tajud. Ya dadi ini beli ngembul sin priben. Ya kan weru dewek kita masih sering mabok, masih sering main. Ya, bahkan organ yang nancak mengdubur jorah kita kok. Lah terus apa urusannya? Sembayang karo mabok mah enggak ada urusan pun Mas. Loh,
Lah apa prangsane bakal wong sembayang kudu bener dikit, maine mari dikit, maboke mari, joget-joget. Kesuwen keburu mati sih lakon ini. Lah ya iya, lah tadi iya kun mabok main gak kun mau urusan ira karo Gusti Allah. Adapun ini adalah identitas, adapun main mabok itu kan maksiat, sebuah pelanggaran. Kita ngomong makanan koje enak aja kiaikin mah main oli kamplong pisan gitu. Kita ngomong makanan bahasannya gua apa main gaji oli jekasan wakyutin mah mabok oli awit kapan sundra ngomong main halal kok loh aja takon ning kiai aja takon ning ustad yang sing maine bego orang rasa bener ora apa kan ya kan begitu dodok ngadepi kartu dipanteng ya kan ya arep buang ki mikir beli mikir kan suwen-suwen apa dimeti kabeh kartu kene ora iya endi sing arepan dibuang ki semono wis dodok wis mikire iku tempo buang teplak ada salah iya wis maning puter maning buang maning bluk aduh salah. Jadi aja maning ustad aja maning kiai sing maine be salah bae ngakuna iya harus buang kian kok dikit as durung metu yang buang as disikat kon enek ya iya kian selesap meneh kian selesap waya buka bluk nutup aduh salah ya enak beli sing jabane ya sing ngawit dodok gawawi salah dikakukun lah ya iya lah itu jelas kemarin tapi kalau sujud itu hal yang berbeda. Sujud itu adalah identitas, adapun sampian mabok main dan lain sebagainya itu adalah pelanggaran. Contoh aja Kang, contoh sampian jadi penduduk wong kejiwan, identitas penduduk kejiwan itu adalah KK dan KTP, benar? Wis duwe kakak, wis duwe KTP, berarti Anda sudah punya identitas. Terus wis duwe identitas, sampean motoran mangkat mengkota, orang nganggo helm, beli duwe SIM. Tangkap beli. Nangkap. Kenapa? Pelanggaran. Tapi berhenti nggak kamu jadi penduduk kejiwan? Oh, ora. Ya adapun pelanggaran ya ana pasale dhewe. Kiin ya wong komandi. Lah ya iya apa bakal wong sembayang wis kudu bener dikit durung wake sing sembayange salat korupsian teman-teman enggak ya tadi ya tadi wis pokoke kelakonana dikit sujude karena membentuk akhlakul karimah enggak mungkin bisa kalau tidak dimulai dari sujud uang bakal kenceng sujude kendo maksiate bakal kenceng maksiate kendo sujude jadi ya konene wis kari kuat-kuatan bae maka sampian sujud mangsa ngembula karo golongan parpe dhewe ngembule karo kiai ngembule karo ustad kandane bab swarga bab neraka priwen ngamal priwen ngibadah bakal ngembul karo bocah kan ya konene ki ngendi maning ana tanggapan ki iya kan lah ya iya jadi kan ya serok mulai ya sing sujud dikit bakal sujud deh kencang kok maksiate bisa jadi kendo kenapa karena kamu bergaul dengan orang-orang yang suka sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala makanya priwen beka wis sing penting sujud bae dikit adapun bener ya bener mang kok nyusul ya tapi jekang sembayang ya percuma bae aja sembayang ka ari ora khusuk mah wis langka kata percuma enggak ada kata percuma terus aja ngarep-ngarep khusuk dikit wis nyungsep dikit ya sepotongan-potongan kin khusuke sing endi kader ka Allahu akbar Allah sambel durung ditutup gitu iya wis ada khusuk-khusuk sing endi nyungsep dikit wis aja geger khusuk ditakoni yo sing khusyuk je sembayang kok yang kula takon ning bar jamaah ku sing arane khusyuk ku sing kaya ngapa
Ya khusuk aja Kang bakal wis mulai usuli terus pragat terus takbir Allahu Akbar terus ora eling apa-apa arane khusuk ya kelenger kun marane kan. Nah makanya jangan berharap hebat dulu. Jadi uang akan menjadi baik ketika sudah lama melakukan. Hari wong nembe sembayang khusuke sing ngenting sembayang be masih celingak-celinguk. Kader melu sembayang kepoko lagi puasa traweh meluan kan ning masjid akhirnya takbir Allahu Akbar ana wong liwat kelayap ya nyelinguk ayo ya beli maning mana maning liwat celinguk maning mana akhirnya kan dina maning bature kanda wong sembayang ku beli kena celingak celingukku akhirnya komong kene celingak celinguk beli mulai rada bener meneng ada wong liwat meneng oh iya paling matane we pelorok ora ya nyelinguk mah beli ning ana ya wis diwarai si batal aja sembayange bakal celingak celinguk baeku ya nggak iya dadi Allahu Akbar ya wis meneng ora nyelinguk lirik maning bareng bocah cilik dolanan ora nyelinguk bloli meneng sikile iya kan. Terus manakah kene? Ketika semakin lama maka sholatmu akan semakin baik. Tapi bakal wong anyar-anyar wis kari jor nabe. Iya kenapa? Ya karena kula dikenal kiai sing ora wani nyalakaken wong sembayang. Sampai kula duwe jamaah bakal sembayang bakal sujud di sikile kayak bebek jengat. Ana ustad dekat kiai pun ku je bakal sujud di sikile ngangkat sumbar bae. Ya tapi kan je ado kitane ga ngaji bengene Gus. Weruh yen ado usujud di sab'aku. Weruh. Bakal diwarai balik to libli mene-mene maning konene Gus. Yang wuruki jamaah gampang-gampang angel wa apa maning jamaah golongan wong tua-tua. Weruh ora wong tua kah? Ya wong tua kan ibaratnya kayak asem tua. Weruh asam tua, weruh dimbek kulit yang repek, ya asam tua kan, oh iya, dimbek dagingnya, biek lungsune matos si asam gitu, asam kanda asam kita mah, iya kita mah lagi kanda asam, ngus kerepek. Dagingnya biak lungsune masih atos bae asem. Nah makanya ngelola jamaah kudu hati-hati omongan beli kenapa dulu sing penting yung sebuis prakat loh uang bakal wis modele mekonon napa ayo wani beli nyalahkaken wong sing lagi sujud ning ngadepane Gusti Allah maksudnya priwen bae ga bocakin ki lagi sujud terlepas bener tak beli syarat yang lagi sujud wis kari jorna pae makanya bakal karo kula masing penting marek ning masjid marek mengtajub konene jakang jampine wis serep-sirep sedakep jampine reang pujare wong ning ngarep sedakep kregep ngarep ngadeg melu ngadeg ngarep ruku melu lho kok waya ruku je jampine apa wis subhanallah hajar subhanallah ping pira setangine imam wis aja ditungi maning oh berarti kedere bae subhanallah ping telu imame mung sepisan sami Allah ditutukna ubek-ubekan konene lah iya kun masih ngruntut bagus wong sembayang ya kan wong Islam lah priwen je Kang ya kan dijelasaken kal bunyanil marsus bunyan kan tangan kieu ki marsus kang gurake bareng jadi bengen makan jeng Nabi bakal ngimami begitu Allahu Akbar kayak jerijik rek sami Allah rek bareng kin beli ana sing sok kusu kedik kok Allah kanane Allahu Akbar kayak masuk kanane wis arepan tangi nembe ruku halo ana sing konon delengan benggal cuma imame sujud melu sujud kenene Allahu Akbar masih sujud bembu sing diwaca apa lu maksudnya wis bakal imam tangi wis kari tangi ya bae yo salat tuh bagus no konon bakal kan Allahu Akbar brek bareng kira-kira sami Allah brek ya kan Allahu Akbar brek Allahu Akbar brek Allahu Akbar
Karena wis pada sujud nembek. Ya anak sih menusa kaya konon kusa-kusu banget kah ora. Iya, ya bak sembayang ning omahe ada beli makanan beli apa bocok kono. Ya. Lah ya iya. Dadi kamu sing penting tekan ning masjid, tekan ning tajuk. Konene priyune saja takon konene lakonana be dikit. Engkau ke tambah lawas, tambah bagus, tambah lawas, tambah apik, tambah lawas sampai ke puncak kehidupan kula lan panjenengan sami bener-bener butuh karo salat. Iya yang Gusti Allah ngongkon kita ngongkon salat ku dudu butuhe Gusti Allah saking melasipe Gusti Allah ning kita. Beli melas kari tumbarna be anapane. Loh, Gusti Allah setiap kali merintah akan menusa delengen apa butuhe Gusti Allah karo perintah mau. Gusti Allah ngongkon kula lan panjenengan sami salat serok dipikir apa butuhe Gusti Allah ning salate menusa. Butuh beli ora pokat beli ngantel serok sekejiwan terus laka sing sembayang apa Gusti Allah putek beli Gusti Allah. Jadi kenapa Gusti Allah merintahkan sholat? Gusti Allah ku melas bokat durung bisa ngatur waktu kiceg carane sedurunge srengenge metu ku bakal menusa mah kudu gage tangi. Iya? Lah ya iya, engkau bakal wae dongkong beduk mandega, do jagat panas, lirena. Pragat luhur, elos menggawe maning jare Gusti Allah. Mandege kok bakal srengenge wis surup ka. Wong aja maning wong ayam bega balik masa wonge beli balik-balik ya kan tembayangan terus balikan ning omah kumpul bareng keluarga waya maghrib giring anak putune meng masjid meng tajuk ya wong tuane kedhe wong giring anak putune maghrib balik ayo ngaji anak putune kongkon ngaji kabeh dheweke ndengak nonton TV ananing kene si makonan ku endah bari krungu tuman menusa kaya kene dadi ustad kiai ku kongkon ngomong anak Erika Pak aduh enak temen ya Pak anak putune kongkon bubar kabeh meng masjid dheweke ndengak nonton TV ya ari wong tua bengen mah ora kudu ngomong wong tua bengen mah ya wong tua bengen kan cukup gawe sindiran gawe alat musik kang arane kendang weru kendang ning sandiwara ning wayang titeni kendang ngapa aja Kang delengen baka kendang sing cilik-cilik e mepating jerenguk dodok kendang gedene mang gleleng bae iya si kendang kiwa punten kanda kendang kita makin kia iya kendang cilik mepating jerenguk nurutan kaya sing gede mang gleleng bae si kendang kun udah makan ya loh lah baka kendang iku gleleng beda karo kendang dodok baka kendang sing dodok ditampak ditabu paling ning dhuwure bae ning sore ditabu beli tapi serok sing gleleng ning sore ditampak ning dhuwure ditampak serok uripe tampakan kabeh cabek yo kenapa yang gleleng bae je kendangnya kendang kita makin dia ya ditampak kiba ngesore ditampak ning dhuwure ditampak jagat wis blenak kangelan ora ya zaman Covid-19 kok dau gelar-gelar bedu bubarakan luru pangan angel wis luru pangan angel duit langka waya BLT beli kebagian apa dudu tampakan sordu burkinke lah makane kula lan panjenengan lah Pak ayo belajar sujud giring anak putu mangkat meng masjid balik-balik ba'da salat isya terus istirahat karena kau mengkene menggawe maning semono enake diatur ning Gusti Allah ngatur dewek pada ayo serak subuh beli yung baka subuhe beli zuhure kliwat maning serak lu bakal wong sembayang subuh mangkat mengsawae ngulu ngenteni derepan wak kajing gawa menyan arep mendiji arep nderepaken ji melu gaji derepe wis ceblokan belum ya ceblokan kemasa beli bisa nyelap-nyelap nak acan ya akhirnya mesak na beli kaderlah ka wong-wong wis langsung pojok anak kebagian beli dadine kebagian mangkate
esuk barang pun beli subuh tangine awan setengah 8 nembe klek wong ngarit wis prakat dewek nembe krutuk ngarit iya beli wong wis pada mulai ngumpulaken lagi ngebot kuwen nembe unjal-unjal wong wis arepan nyatu waya luhur dewek nembe ngebot kebrat sembayang luhur beli dadine beli nang kawanan sih miyange ya mono adzan luhure ora iya lho padahal ning kejiwan kuwi duwe undang-undang sekalipun tidak ditulis lho maksudnya Kang aja maning kun tingkate wong apa-apa lagi tanggapan sepira larange baka ana suara adzan ku mandeg bener beli nih kejiwan makonon beli sok aja maning kun sing rega 1 juta 2 juta sing puluhan juta serok nanggap Dian Anik Susi Arjeti ta Dede Risti Sandiwara Wiramandala Bina Remaja sok baka adzan mantep bahkan lagi rame perang buat geruduk maju serbu kono ora kana sandiwara ka tabuane jreng tapi ning masjid Allahu akbar lanjut perang apa mantep iya kan langsung MC ini Pirsawan yang budiman dengan terdengarnya kumandang sholat asar kami segenap kru Bina Remaja Indah menghentikan pentas kami sejenak untuk menghormati azan asar mantep sandiwara sing bayari jutaan baka anak adzan ki mantep iki sing gebot ora ya kagok priwe ning sandiwara kagok pada bae perang kawa langsung gusret bae gamelan iya lah ya ana maning ora krungu priwene bature sing neng tengah malan jawile adzan iya kan dielingaken nikah dan bebalik ya endah aja pegawiane ustad ada anak ning kene simokonon endah bari krungu menusakun lah ya iya yang aturane Allah Subhanahu wa taala itu kembali kepada diri kita duduk kanggo Gusti Allah Gusti Allah Ghaniyun Hamid sugih ora butuh apa-apa ora butuh sapa aja nembe sekejiwan kok se-Indonesia terus laka sing nurut ning Gusti Allah apa Gusti Allah butek beli tinggal karilep gawe maning Gusti Allah angel temen nah, untuk apa Allah merintahkan kula lan paja dengan sami adalah untuk kebaikan manusia itu sendiri ngkon nglakoni salat kongkon zakat duit-duitku aja didheweki bae bagiaken sanak tangga batur sedulur pun ngoli BLT dilep kabeh ya bae ingan tangga sing ora liya sengit bening sirahku meneng aja pendelak-pendelik wong darane ngandakna sapa kitane kok lah ya iya kono sing disalahkaken kowo jar tulis wong RT pisan ora RT apa kaya konon kok weruh dak kita kok wong ora duwe ora dicatet angel wae manusa kaya konon kok lho kenapa aja Kang sing arane rezekiku sing bagiku Gusti Allah ta RT Gusti baka Gusti Allah sing bagi mungkin beli Gusti Allah bagi rezeki kesasar beli mungkin berarti bokat sampian ora oli BLT berarti durung rezeki ini aja nyalakaken wong lah ya iya yung baka wis rezeki ini mah tinggalan turu digedhog gumaheku assalamualaikum waalaikumsalam kenapa JT iki bantuane ya memang wis rezeki ini sing durung rezekine memarok jar tulis marok lebih marok kuwu mengkecamatan mubang angker pret lu kena ya karena sing bagi Gusti Allah kayak sing sugiye ya mawas diri marak ning kuwu masa kita masih oli bae motor bagus mobil bagus salah kini ana ning kene semua konon subhanallah dadi leg bae
blisin ngantrine kok sing ngantri ning BRI ya motore bagus gelange gede wayahe lagi ngantri tanggane metu ya lagi apa jiji Allah kaji pisan cak masih ngantri ya Allah makane kula lan panjenengan sami lah aja Kang ayo kula lan panjenengan sami mulai sing endi memulai itu semuanya nggak ada kata lain kecuali saking sujude kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala. Iblis semana hebate gara-gara beli gelem sujud sampai diusir ning Gusti Allah. Iblis ku makhluk kepercayaane Gusti Allah bengene. Orang iblis ku pernah diangkat jadi ketua tim pansus. Yuh, pansus apa aja Kang? Nah, waktu masalah Banul Jan sedurunge Gusti Allah gawe Nabi Adam kan anak makhluk arane Banul Jan. Banul Jan kan karpe dewek ngalam dunia ki. Murkane Gusti Allah bantai habis Banul Jan. Malaikat mudun. Siapa ketua pasukannya? Iblis. Iblis pimpin seluruh malaikat. Dadi malaikat ku anak buaya kabeh bengene kok. Anak buah iblis kabeh. Pokoknya berantas wong iblis dadi ketua pansuse Gusti Allah selaka berajat mama tewas kabeh kok. Beli kayak pansus Indonesia kongkon ngajar judi online ngesore bae sing entok dhuwure wutuh Indonesia. Ayo pansuse Gusti Allah iblis sing mudhun. Banul Jan habis. Sisa kumpulaken ning iblis penjara. Ngadep Gusti lapor Gusti. Banul Jan selesai. Sisa saya tempatkan di Al-Waqwaq. Kita ngulatin ning kamus apa Al-Waqwaq. Ternyata Al-Waqwaq itu adalah negara yang banyak pulaunya. Ya kayaknya mending Indonesia yang dirinya. Iya, ditempatkan di Al-Waqwaq. Jadi iblis bengene tim sukses satu. Nah, tim sukses satu makane begitu Gusti Allah gawe info baru. Info terupdate. Napa? Gusti Allah dawuh ini ja'ilun fil ardi khalifah isun arep gawe khalifah ning alam dunya. Iblis kan wis pede banget udah mau ketua tim sukses ora berarti riang sing dadi. Iya wong sejene kan laka sing ngungguli kita. Ya, Gusti Allah arep gawe khalifah. Iblis sudah percaya diri, saya yang jadi. Ternyata wayahe pengangkatan siapa sing diangkat? Sing dadi khalifah Adam. Makane iblis ngamuk beli kira-kira. Tuh dibakane tim sukses ngamuk ora dadi apa-apa ku sing bengen ceritaku. Ya kita malah lagi kandai iblis kinki. Iblis kan dugane ning Gusti Allah kan kita sing kengelon sing geratak-gerutuk. Dunge anu sing diangkat Adam bocah wingi sore. Iya ora ya iblis kandai iblis kita makin ki. Makane iblis beli bae wis. Barang wis karuan lagi nafsu lagi sewot-sewot ya kongkon sujud pisan ya medidil ora Gusti apa sujud ning Adam bener riang sing dading kita sing ngumpulaken biting pisan kita nika lah ya iya dadi pakai cerita ana cerita makane beli sakiyen sing bengen ceritaku terus pedak pedik sok iye sok ngumpulakan sok membuat sukses loh dudu potongan kejiwan model kayak kononku mbuyute sampian walaupun berjasa ya kan walaupun melakukan malah nusup makanya diarani kejiwanan takaku ya kan ya kejiwan kan kita kah. Oh, saja orang nabi dikit kinki. Lah iya, ya kenapa kejiwanan? Karena mempunyai jiwa yang mulia. Meskipun dia yang melakukan kebaikan, jangan sampai ada orang yang tahu. Ngonon kan? Pedati semana gede ini diangkat beli keangkat-angkat. Ya kan? Buyute sampeyan beli gawa kebo kering. Iya. Lah iya uang pada piagang pada turu kali ini diangkat dewekan terus indah-indah turu maning
Akhirnya siapa aja sing ngangkat yakin pedik-dik riang tim sukses mah. Dadi ne datiku ya riange metu ngarep. Iya kan? Kita kan yang ngaku beli. Ya mungkin sultan kan baru aja gerada grudokin mesrok delengan. Sapa sining beyek aneh ana bentinge terus kebone tekalungi bentinge gak pada. Aja ao menang rongok kena. Lu kenapa? Jiwa mulia yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap buyute sampeyan kabeh. Berarti sampeyan ki anak putune wong hebat. Kaki buyute adalah penyebar ajaran agama Islam. Yo hebat kaki buyute jambu anak putune mah. Ya buyute kan sing hebat. Wis hebat. Lu pedatine ya bokat pengen baru pedatin ya dolan mengkerangken. Motor kone ya kan digawa mana ora? Udah ya iya ao bae sampean. Lah maksudnya yakin kan sejarah durung lawas buyute sampean. Apalagi ketika Maulid Nabi diilangaken, ya pragatlah kesingkelingan. Iya kan? Lah iya serok be sampean wong kejiwan. Ya kan anak putune kitaka serap masih ana beli sing nyambung silsilah karo kitaka. Jadi anak putune siapa tiga lagi? Lah ya iya dong sing durung lawas kitaka kan abad 15 abad 16 diperkirakan. Abadnya kan antara abad 15 abad 16 berarti kan 400 tahun yang lalu. Kanjeng Nabi 1400 luwih masih kelingan. Kenapa? Karena anak muludan. Makanya bersyukur sampeyan ning kene duwe budaya muludan, duwe budaya ngunjungan. Akhirnya beli keliru, kian kuburannya kitaka, kian kuburannya buyut kian. Loh kenapa? Ya karena anak kunjungan, buyutnya sampeyan beli ganti asegak. Lamun beli diunjung ngali kabeh arane konen. Lah ya iya. Bengen kula gara-gara ngaji ning kunjungan diarani kiai sesat. Oh kiai edan sukun kiai sesat ora tak ladeni. Sing penting laris butek temen langsung. Lah ya iya. Ya tujuannya ayo kula lan panjenengan sami kembali kepada sebuah titik baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk yang buyute sampeyan adalah orang yang ahli sujud. Maka ngelingaken anak butuh kongkon aja ado karo sujud. Urip baka pengen selamat kudu ndeluk kudu sujud. Urip man baka urip dawa berarti langkahe kudu sujud. Yang melaku beka kudu ndeluk. Benar? So, lamun sampeyan mlakune ndengak blai beli. Blai dadine kesandung kejeblos kekecos ngedek tembelek ndengak mlakunya. Urip maning sing semene dawane terus beli gelem sujud blai uripe. Titi bahkan dengak wis ora bener. Loh, ya karena dengak iku sifate iblis. Iblis iya. Ya kan iblis digawe sing geni, weru geni, ilok ndeleng geni. Maksudnya jangan sok titenana geni, ana beli geni sing muru bendeluk. Ndengak kabeh geni. Makanya sing dengak-dengak mangsa campleng asro. Ya, tapi baka kaki buyut kejiwan wasiate apa ning anak putu. Nah, nok bokat besok gede kelawon-lawon saliramu uri palir kaya dene uripe pari. Bener makonon wasiate. Wong tua bengen makonon urip kaya uripe pari. Weru pari ilok ndeleng pari sing arane pari bakat tambah tua tambah delok tambah tua tambah. Nah lamun ana pari tua-tuan dengak bae awas kanda pari bah kita makin itu wis mendelik bae masalah meni kita ki lagi kanda pari. Iya baka pari tua-tua masih dengak berarti si pari ki. Lamun sampeyan wong kejiwan nandur pari 100 bata diopeni sing awit awal sampai tokang gede ijo nganak ora
ya kan terus nganak kan meteng bakal pari mah ya kan beda ora ya uang mah meteng dikit nembe nganak bakal pari nganak dikit nembe meteng nah, nembe nyadar di kaki ya iya jakang ya kenapa jakang pari nganak dikit nembe meteng bakal uang meteng dikit nembe ya sakane getitenana apa jakang sing ditandur ku apa dikit kenapa pari nganak dikit terus meteng karena sing ditancebaken pari mah bongkote makanya gang anak dikit kok ora kono langsung bae sing nyerantal di wara ora kono iya maka pari sing ditancebaken bongkot makanya nganak dikit nembe meteng bakal wong kan meteng dikit ya pari wis manak merata donge meratak 100 batak orang deluk-deluk ndengak kabeh 100 batak serok pari 100 batak ketika posisine ndengak kabeh diderpi tadi babat bae babat bae nah, lu kenapa damikin bener gabuk wis babat makane bakat tua-tua masih dengak bae aku babat bae wis pari sampean marem babat di wong jiungan kita ki lagi kanda pari ki ya tuan dengak babat ora kanggo atur ganggas kunku ya pariku ya iya makane belajar ndeluk loh Kanjeng Nabi ne nyontohaken ndeluk dikit sujud dikit ya kan sawise sujud lahiran nembe emboke ngundang bapak tuane wada'at ummuhu Abdul Muttalib wa huwa yatufu bihatikal wada'at lan ngundang ummuhu emboke Kanjeng Nabi siapa kang diundang Abdul Muttalib kenapa sing diundang bapak tuane itu lakine ya kan lakine kan wis ninggal bapane Kanjeng Nabi meninggal dunia kapan nalikane Nabi umur 2 wulan ning jero kandungan dasare ya kan mau diwaca walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyatu wa fiya bil madinatil munawwarati abuhu nalikane sampurna umur kandungan 2 bulan apa yang terjadi bapane ninggal ning Madinah dadi Kanjeng Nabi lahir dalam kondisi yatim makane sing diundang ning Aminah mertuane lagi apa Abdul Muthalib ngenteni putu lahir wa huwa yatufu bihati kalbaniyah ternyata Abdul Muthalib ngenteni putune lahir ngapa tawaf. Jadi bapaknya Nabi Muhammad mengenteni putune lahir kita waf dikit. Beli kaya bapak tuane Muhammad kejiwan. Ngenteni putu lahir gaplean sewengi-wengi coba. Lu Kanjeng Nabi Muhammad bapak tuane ngenteni putune lahir karena suwe ya wis tawaf bae dikit. Ya tapi wong kejiwan kana ngenteni putu lahir bari tawaf. Ya kan lah kakak bahkan di sing dituapi umay dewek mubang bari gawa-gawa buntut peka ora oh yo munyer iya mubang ning umah nawafi umah ya kan terus begitu diundang Abdul Muthalib lafafa akbala musri'an wa nadhara ilaihi wa balagha minas sururi munafa akbala musri'an maka gegancangan Abdul Muthalib ngapa pengen deleng putu dadi kincig bae akbala musri'an ku bahasa kayak nenek kincig apa bahasa Indonesia kincigku angel bahasa Indonesia makanya ngaji ku tunggu terjemahan bahasa daerah dilebakin bakal ngaji orang gak utawi ini bangsa campleng lah sampai kapan juga yuk kenapa yang bahasa Indonesia ya belakang ngincik iya ya cepet magage iya melaku lon-lonan bakal ada gelis ada yang ngincik bakal bari nafsu ngoncok
Lah ya iya ning Jawa macem-macem. Bahasa Indonesia kan laka. Tiba be tiba. Apa bahasa Indonesia tiba? Sejene jatuh. Sejene jatuh laka mani. Akhirnya diwara, Bu, tadi anak ibu jatuh. Munculkan pertanyaan baru, jatuhnya bagaimana? Benar? Kok bakal bahasa Indonesia, anak ibu tadi jatuh. Jatuhnya bagaimana? Tapi serok bawang kejiwan, anak iraku kedungsuk. Takon beli priwen tibane. Ora wis pasti ndas dikit bakal kedungsuk. Bakal meluma arane kedublak. Bakal sing dhuwur mengesor arane ngetepluk. Bakal tibane ning banyu arane kecemplung. Bayangin bahasa Jawa. Makanya ngaji kita belinggo bahasa Jawa, belinggo bahasa daerah wis mangsa bener. Loh, karena padan katanya beli ketemu. Ya, jaro. Jaro itu lari, ya Kang. Baka faro ya laka maning, ya lari maning dadine. Haroba ya lari maning. Sama enggak jaro, faro dan haroba? Beda. Baka jaro melayu karepe dhewek. Baka faro melayu nih luwih santer karena ngudag atau diudag. Baka haroba melayu neti karena sasah. Mung karena ning bahasa Indonesia laka maning ya lari kabeh tadi. Tapi surok baka ning bahasa kejiwan jaro melayu. Faro kebirit-birit. Haroba sekarat kadal. Lah ya iya karena jenis larinya berbeda. Makanya fa'at dalam musri'an gegancangan atau ngincik bae jare wong kene nek. Wong kene ki bahasane ku subhanallah ana ngadeg, ana blekedak-blekedek. Ya ana dodok, ana jenguk, ana jentul. Pada beli. Ya beda. Oh, lah ya iya bakal dodok ya ning kursi arane dodok, bakal bari mekonon arane jentul, bakal bari angkat angguk cengak cenguk. Nah ya fa'at bala musri'an maka ngincig Abdul Muthalib. Kenapa buru-buru? Karena pengen gage ndeleng mutu. Setiap bapak tua aku pengen gage weru putune kaya ngapa. Wis emane wis beli kira-kira bakal ning putu. Ya. Emen ning putu karo ning anak. Kalah karo ning putu mah. Anak eman ning anak ya masih disentak masih ngumbangi. Ning putu angel nyentak. Ya kenapa? Ya bakin sijine anak ya sijine mantu beli nakan beli. Bukan cewet mantune. Jadi sepira badege putu beli wani nyentake. Bahkan kualak ayo ngapa bakal turu beli kena di tangan serok putune sing munggah. Ayo serok ngambuka serok. Halo. Ya yang ngarane putu. Putu ku putu abote makaya watu emane madurung. Ya, jadi akbala musri'an wa nadhara lan deleng Abdul Muthalib ilaihi maring Kanjeng Nabi wa balagha minas sururi muna ngrasakaken berak bunga amar watas suta saking berage Abdul Muthalib ya nane majamaning Abdul Muthalib ditelang putune gagah ganteng ya langsung aran bapak tuang putune blesak beangger berak dimban putu riang ireng gedeng bocah belok ya tapi yang putune sih iya dia nggak ada urusan no apa maning Abdul Muthalib ndeleng putune gagah ganteng ya makane wa balagha minas sururi munaqara saking birage jag Nabi Muhammad diangkat digawa mendi wa adkhala wal ka'batal gharra wa qama yad'u bi khulusin niyah ya kan diangkat digawa mancing mengka'bah terus dedonga. Jadi bapak tuanya Kanjeng Nabi mah putu diangkat mengka'bah terus donga. Beli kaya bapak tua mbok tua kene putune diangkat ditaruh ning nampan gletak terus digebrak. Wah. Iya ning tampak ora ngalor kan ngidul ora. Ya iya akhirnya donge gede bocah ngalor ngidul bae aku.
Lah ya Abdul Muthalib angkat dianjingaken Ka'bah terus dedonga bi khulusin niyah kelawan niat kang ikhlas njaluk maring Allah Subhanahu wa taala. Lapa njaluke kebagusan kanggo putune sakane ndongakaken anak putuku sing bener aja padu celeduk bae. Lahiran beli metu-metu sing diwaca bismillahirrahmanirrahim serantal anakan kadal seruntul anakan bedul la ilaha. Iya, sing arep lahir ku anake wong wae. Ku nemeng kadal-kadal ku lagi apa mono-mono ku. Dongane serantal anakan kadal seruntul anakan. Lha paingen gedene serantal seruntul karepe dhewek. Iya, dongane sing bagus. Karena donga iku konene nempel ning anak putu. Makanya ngesrok ditenana ana wong takon. Kang apa sih sebabe baka watak blesak ku nempel ning anak. Ya. Baka watak bagus angel nempel. Ya kan karena pendongane wong tuane. Loh, kita ku ora ilok ndongakaken. Iya, secara spesifik mah kita ora ilok ndongakaken blesak ning anak. Tapi baka dugal kan metu donga blesake. Sok bokat beli ngantel wingi anaknya ngamuk ngilep lawang pujare santri kok wah terus sampean sing jero ya Allah dosoe madadi niruan. Nah iya dongane siapa aku akhirnya nempel beli dosoe nempel. Jadi ucapan wong tua terhadap anak itu bisa menjadi doa. Makane hati-hati aja ilok ngomong bahasa secuam-cuam ning anak niruku bener sirama dosoe sing ditiruku ya ora ya iya donga dudukunku ya termasuk barang metune sing ati pisan nang mengkel sih ora iya malaikatin ya wis nempel dadine dosoe dadi rewele dadi anak aku. Iya, ya kenapa ya makane ndongakaken anak lawan donga kang bagus. Makane Abdul Muthalib begitu bayine lahir diangkat wa adkhalahul ka'batul gharra wa qama yad'u bi khulusin niyah. Terus wa yashkurullahu ta'ala ala ma manna bihi alaihi wa a'ta, kemudian bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena sudah diberikan seorang cucu. Kuwen lahire Kanjeng Nabi wa wulida sallallahu alaihi wasallam nadhifan makhtunan maqtu'a surri biyadil qudratil ilahiyah tayyiban dahinan makhulatan biqahlil inayati aina wa wulida lan den lahirakan sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nadhifan wis bersih. Jadi Kanjeng Nabi lahir ku beli belepotan wis bersih, makhtunan bahkan wis sunat, maktu asurrah wis coplok biyadil qudratil ilahiyah atas kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala. Thayyiban zahinan semerbak aroma wangi mambune. Ya Kanjeng Nabi lahir wangine beli kira makhulatan wis sibakan matane. Bikuhlil inayati aina kelawan sibak pitulunge Allah Subhanahu wa taala. Wa qila khatanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah. Tapi ada riwayat lain yang mengatakan bahwa Nabi lahirku durung sunat. Bahkan sing nyunatiku bapak tuane. Kapan disunatane? Setelah umur pitung bengi entas lahiran. Endi je kang sing bener? Lahir wisunat apa durung disunati? Bakal kanda sejarah aja ngotot. Biarkan riwayat itu berjalan, riwayat ini berjalan. Sampian sing ngandele wis disunati ya mangga. Tapi aja ngotot. Belum bisa. Nabi Muhammad lahir sudah sunat, sudah bersih.
sirane ngadiri waktu kuwenku. Halo? Anak waktu kuwen laka. Ya kan jare. Jadi wis aja ngotot. Sing sujine ngotot nggak bisa. Nabi Muhammad lahir tuh sama seperti kita, belum sunat. Sing nyunati bapak tuane. Nggak bisa. Yang mengatakan Nabi lahir sudah sunat itu salah. Yang betul, yang menghitan itu adalah kakeknya Abdul Muthalib. Ngotot terus tak takoni sira waktu Nabi sunatan kondangan. Lamun kondangan nanggapi apa? Anak arak-arakane beli. Iya, jadi maksudnya kalau sejarah nanti masing-masing punya versi. Jadi ya banyak versi sejarah, termasuk sejarah perang Kedongdong kan berbagai macam versi. Kenapa? Karena tidak diangkat dalam kehidupan sejarah nasional. Bakal diangkat Yoko Jiwan hebat dadine. Ya kan rundingan awal kan di wilayah Kejiwan mau nih. Baru diboyong ke wilayah Kedongdong. Makanya perangnya diarani perang Kedongdong. Ada nggak di catatan sejarah nasional? Ya laka. Padahal itu cikal bakal ya perlawanan kerajaan yang ada di tanah Jawa. Pertama kali sing lawan Belanda iku kerajaan Cirebon. Nembe sawise Cirebon manane pada melu nglawan. Lu kenapa? Karena bubare sing Cirebon iku para pinangeran anak putune Syekh Syarif Hidayatullah rata-rata pindah ke Jawa Tengah, Jawa Timur. Maka berdirinya pondok-pondok tanah Jawa masih turunannya Syarif Hidayat. Kenapa? Bubaran sing Kedongdong iku. Ya, 2 bulan yang lalu Gontor menggula. Betul nggak Gontor itu turunan dari kesepuhan? Saya cek Kanom Basari, dari mana Jekang ceritanya? Ya oke, kalau ini berarti ceritanya dari perang Kedongdong. Nah, jadi silsilahnya ini silsilahnya jelas. Kalau ini namanya ini namanya ini. Kalau Anda tidak percaya, cek ke Kanoman. Kenapa nggak ke Kesepuhan? Kesepuhan nggak punya catatan, yang punya catatan itu di Kanoman, di Ratu Arimbi. Kan langsung rometer sama catatannya. Cek di catatan itu. Kalau di situ masuk berarti Gontor itu turunan Kraton. Ternyata bukan hanya Gontor, Sidogiri, Tebuireng, Lirboyo, itu semuanya turunan Syarif Hidayatullah. Dari mana awalnya? Ya perang Kedongdong iku awite. Dibantai ning Belanda, bubar kabeh. Belanda sudah mempersiapkan calon sultan beli waktu kuwen supaya apa? Geger beli Cirebon. Ya none mas sampai sekian geger aku. Ya kan ya awite kan kuwen dari zaman Mata Ngaji kan hitungannya kan. Makanya wafatnya Mata Ngaji muncul lagu terkenal ning Cirebon arane Cirebon Pegot. Benar? Cirebon Pegot ku apa? Pegote silsilah. Makanya lagu Cirebon Pegot tuh kidung kematian sebenarnya mah. Yen besok Maryang emang yen wonten grahnaning sasi srengenge kembar lelima lintang alit gumlar ing Siti sawujud tanana urip mung isun karo sampean benjang belah yen sampun akhire zaman kuwen arane Cirebon Pegot. Pegotnya apa? Pegotnya silsilah turunan Dodok. Ya kaya-kaya aja ngotot. Iya kaya. Ya kenapa? Karena ketika bicara sejarah nggak boleh ngotot. Loh, berjanji saja fair banget. Makanya kita bergula seneng nih berjanji fair. Ada riwayat yang mengatakan Nabi lahir wis sunat. Ya kan, wis bersih, wis coplok, wis sibakan.
Tapi riwayat yang lainnya juga ditulis juga waqila khatanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiya. Tapi ada riwayat yang mengatakan Nabi lahir belum sunat. Jadi sing bener ndi? Ya mbuh wis pokoke sunat. Titik. Sing nyunati siapa ya mbuh. Pokoke Kanjeng Nabi Muhammad ku wis sunat. Sing nyunati siapa wis pokoke sunat. Arep bapak tuane harus apa sing nyunati? Ya. Lah ya iya makanya aja ngotot. Ya. Lah iya makanya begitu perangkat wa yashkurullah Abdul Muthalib bersyukur kepada Allah bukan hanya syukur secara ucapan tapi juga secara perbuatan. Makanya bukan hanya bersyukur tapi wa aulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan fa akrama maswa. Syukurane aulama itu apa? Mengadakan walimah, mengadakan pesta. Abdul Muthalib pesta putune lahiran. Wa at'ama apa? At'ama mayoran. Jadi at'ama itu bahasa kayak nenek makan itu bahasa lainnya adalah mayoran. Awas aja disalahkan maning. Hasan Wahyudin Orim dalil ku ngarang. Masa Islam yang terbaik itu Islam sing sering mayoran? Enggak ada dasarnya. Masa kita ngarang? Tuh katanya Islam yang terbaik itu mayoran. Iya. Dasarnya apa? Ya kan anak hadisnya Kanjeng Nabi ketika Nabi ditanya ya Rasulullah ayul islami khair. Gusti Islam kang kayang apa sing paling bagus? Kanjeng Nabi jawab it'amut ta'am. Apa bahasa kenene it'amut ta'am? Mayoran. Islam sing hebat iku Islam sing sering mayoran. Kaya rombongane sampean mayoran terus wong NU. Ya, ana wong delung dina mayoran. Mitung dina mayoran, matang puluh. Lah itu Islam yang paling bagus. Sing sering loh. Masa aja Kang Sok. Ketika Ustadz Kiai sering mayoran, bocah nome sering ngumpul beli tadi nih, ngumpul kan? Nah sekian sing sering mayoran, Ustadz Kiai tak bocah karpe dewek, bocah karpe, akhirnya bocah nom ngumpulin mendi, mengsing karpe dewek karena kita nih arang-arang mayoran. Maka Ustadz Kiai ini sering mayoran, bocah nom ngumpul, enak hari diwarai, bareng sing ngumpul mana sing ora petaba, akhirnya kan diajaknya nyolong. Diajaknya main, diajaknya ya karena kita nih arang-arang mayoran. Oh, itu bukan hanya hadis ning Qur'an gana. Setelah Gusti Allah menyatakan kebaikan-kebaikan itu seperti apa? Allah menyatakan setelah fakku raqabah au it'am fi yaumin dzi mashghobah atau mayoran. Jadi makan-makan itu perlu. Makanya aja ilok ngajak Anda dikit, ajakan mangan dikit. Karena pantang Pak ngajak Anda wong sing durung mangan. Lu kenapa? Sewot baik. Lu kok kenapa wong wadon? Maka wong lanang teka, wajah diajak Anda gletak be piringe, kian segane, kian lawuhe, ki jangane, tinggal. Kok bakal wis wareg nembe Anda hasrok sawareg. Pun menembe teka oli duite serok bakal beli ngamuk serok ya lah ya iya termasuk sampean mau duit tamu sing ruwet-ruwet kok tamu ning bala desa ngamuk ini desa bagaimana stop nanti dulu di sini banyak orang ya, kita bicara di sana nanti gawang rumah makan payen mangan terus mangan diudu digeletak begitu peragat serok takonana priwen kendo ngomongnya ka serok ilmu makanya wong ruwet-ruwetku ajak kenangan dikit ya yang kok gak kendo bahkan terus timpani melang di lekok maning sih wongan kora ya siji beli kena Anda karo wong limangan makanya ngundang wong payen mangan dikit nembe diajak Anda di siji beli kena ngajak Anda wong limangan keloro aja ilok ngajak rundingan wong sing ngake utange. Oh iya wis ngandel apa wis. Lho kenapa? Ya boro-boro rundingan mikiri awak dewek wis semono puteke. Ngene RT sing ngake utang ya jilok diajak rapat, mangsa nyambung rapat kah. Paling blongo brong sari ae durung lunas.
Kongkon rapat hasilnya apa rapat mau embu dong balik ke yang ya jong maka uang ake utang wis butek kayak ruwet nyeng ngukur benang beli lempeng bosokun kuyongan. Iya jadi ulama waat ama sawise walimahan ngupai mangan tangga batur sedulur pada kumpul kabeh nembe Abdul Muthalib kanda ya kan wasammahu Muhammadan fa akrama maswa apa jari Abdul Muthalib batur sedulur kang wis pada kumpul hadir ning kene saksenana putune kula sing lahir kien lanang ki ya supaya sampean wuru kabeh iki bocah tak arani kelawan aran Muhammad. Jreng ora kono wong tukang nonton sandiwara mah prangsane sandiwara na jrenge ku. Ayo bokat besuk rame heng jagat ora aranana desa kien kelawan aran desa Kojiwan jreng sandiwara. Ini mau kanjeng Nabi ora. Jadi Abdul Muthalib wasiat besuk ya bocah kien tak arani kelawan aran Muhammad. Jadi sing upayaran siapa? Abdul Muthalib bapak tuane bahkan ning riwayat kien. Tapi bahkan ning riwayat sijine delengan ning walama aradallah wasammihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satahmadu uqba Aminah benjang bocah lahir kok aranana kelawan aran Muhammad ning riwayatkan emboke sing arane ning riwayatin bapak tuane sing bener ndi wis aja geger sing bener ndi sing penting arane Muhammad titik wis nabi kita iku Nabi Muhammad dudu darsiwan. Nah iya lamun Abdul Muthalib diarani sejen diarani darsiwan bisa diperdebatkan yakin mah Abdul Muthalib ngarani Muhammad emboke Siti Aminah ngarani Muhammad dudu darsiwan karena anak Nabi anyar kini darsiwan itu iya Nabi anyar Jawa Timuran ndongol ning YouTube bokat kita apa wong irong-irong ikatan saya Nabi akhir zaman pengganti Muhammad tek deleng arane darsiwan ya kita kebayang kone syahadat priwin yang ganti syahadat syahadat wis asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar kan wis mantep karena Muhammad lamun darsiwan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna waduh wis ruwet nyelewat ya doa apa maning bakal sholawatan beli sholawat enak kan karena nabine Muhammad jadi sholawatnya kan enak Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli enak beli sholawatnya enak yang nabine Muhammad serok nabine darsiwan priwen sholawate Allahumma sholli ala wis gawa nyangklak wak kaya kono lah tuh wis aja gelem ganti-ganti nabi ku ngono nabi-nabi anyaran ana darsiwan ana warmad ana kasdam ya kan ana sodek ya Lia Eden tapi ya wis alhamdulillah lah kasing selamat golongan kun Lia Eden penjara tekang matine musodek embu lah kabar berita yang Nabi Muhammad aja maning wonge kuburane beli bisa dipalsu satu-satunya orang hebat sing kuburane ana siji Nabi Muhammad dewek buyut kejiwan betelu ya boleh yang kejiwan anak mana anak terus kana Gunung Jati nih kana ngakune buyut kejiwan maning ora ya telu bayangin apa maning kikuwu ning Cirebone be 11 kikuwu kabeh kunku endi sing asline tapi kuburannya Nabi Muhammad ana pira mung-munge siji bisa beli sira gawe maning sok umpama ning kejiwan kok gawe kuburan sing gede ya kan
terus digawe tua banget dilawoni, terus dikabarakan ini adalah kuburan Muhammad. Mangsa ngandela Muhammad Nabi. Paling takoni Muhammad siapa? Iya. Lah iya satu-satunya orang hebat sing kuburane mung ana siji Nabi Muhammad. Nabi Sulaiman betelu, Nabi Musa loro. Ya, Nabi Ibrahim ya papat mahana. Nabi Muhammad mung siji. Beli bisa dipalsuakan. Kuburane beli bisa dipalsu. Tapi bak anak putune make sing palsu. Iya anak putune mah iya kan? Ya iya kuburane bisa dipalsu. Zaman akhir pemalsuan kuburan sapirang dirang, makanya wis enak kuburannya sampean. Alhamdulillah enak dadi wong ora terkenal iku laka palsuan kuburannya membu ilang endi kon ngene. Wong ora hebat sih ya. Ya ana beli kuburannya, iya buyute sampean ana beli kuburannya. Nah wong ora hebat ora apa sih. Bakal kuburannya hebat masih ana masih. Oh, tuh. Ya anak putune gula lan panjare embuh. Ya, embuh. Ya, tapi alhamdulillah gelem muludan itu sebuah kebaikan. Sebuah kebaikan, gelem ngeling-ngeling datang Kanjeng Nabi. Terus begitu di Pangapura Gusti Allah kan bisa baik Gusti Allah Mangapura. Wong sampean makan dan ngadab bae Gusti Allah. Gusti Allah kok duwe sifat Pangapura. Allah itu syadidul iqab, bener Gusti Allah syadidul iqab, tapi Anda juga jangan lupa kalau Allah punya sifat Ghafurur Rahim. Ghafurur Rahim ku apa? Maha pengampun dan maha penyayang. Jadi Gusti Allah bisa bae mangapura sapa bae. Mabok bae, main bae, dongek ari matine bae, di pangapura kabeh dosane Gusti Allah. Surga ta neraka? Surga ta neraka? Saja kesirian sampean. Ya kune je enak temen je uripe ora bener ora apa ketemu manjur. Isirane sapa? Kan mah bandar menengah. Sira mah sempono mah bloli bae ana wong arep mancing swarga kok. Dadi wong mabok bloli di pangapurane. Aja ngatur-ngatur. Wong Gusti Allah mah kapan bae bisa mangga. Nak makane aja ilok moyoki wong bisa jadi wong sing dipoyoki di pangapura dosane. Malah ning kono dosane sing butuh jiluk. Malah tambah makanya jangan pernah mendiskreditkan orang lain, jangan pernah menghina orang lain, karena Gusti Allah yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Gusti Allah mangapura sapa bae sing dipengeni ning Gusti Allah. Terus Gusti Allah bakal nyiksa menusa sapa bae sing pengen disiksa. Jadi ya kan aja milih dewek aja karepe dewek, biarkan Allah yang memilih. Sampean hobi banget membatasi kekuasaane Gusti Allah. Jangan dibatasi kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Satu sisi Gusti Allah syadidul iqab, tapi sisi lain Allah juga punya sifat Ghafurur Rahim. Maka kelahirannya Kanjeng Nabi begitu diangkat ting bapak tuane, terus wasammahu Muhammadan fa akrama masawaatirillahumma qabrahul bi'arafim syadiyyin min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik. Wis pragat semakro ya wis ngaji majak akeh semakro ya durung tutuk je kang cerita dah baka pengen tutuk cerita Kanjeng Nabi ne yang ngaji ya dewek diwaca bar janjine aja nyambat wong bahkan nyambat paling dipai setitik jakine bae dikit. Bukat dengan terus suruh ngundang kiai siapa baik mangsa ngara bisa pragat ngandakakan sejarahnya Kanjeng Nabi. Bisa Jaklesan Wahyudin sing hebate suruh siapa Profesor Doktor Kiai Haji Said Akil Siraj Srop kongkon kandan Nabi sepragate mangsa bisa hak yang ngajine sejam luwi Kanjeng Nabi ne sewidak 3 tahun. Jadi iya kiai ndi bega mangsa pragata dadi baka pengen pragat ngaji diwaca maning bar janjine dimaknani maning. Ya, beli bisa kabeh wong ngawiti beli bisa. Dadine bisa karena belajar marang kiai maknane apa, maksude apa. Akeh ilmu sing sejarah bar janji.
birang-birang ilmu. Kanjeng Nabi bapaknya mati ning Madinah. Hari Madinah bakal Madinah kan genai mboke. Mboke Nabi iku sing Madinah, bakal bapaknya Mekah. Bapak mati ning Madinah, embok ninggal ning Mekah. Jadi kayak urupan. Nah, makanya Nabi waktu ning Mekah ake musuhe ta ake balane. Halo? Ake musuhe. Tapi begitu pindah meng Madinah ake balane. Lalu terus bakal Mekah. Berarti sedulur sing ndi? Sing bapak ta sing embok? Sing bapak. Bakal Madinah sedulur sing mbok. Waktu ning Madinah akeh sing rewangi, waktu ning Mekah akeh sing musuhi. Berarti waktu sedulur sing bapak pada musuhi, sedulur sing mbok pada nulungi. Srep titenana ning uripe sampean. Sing nulungi sampean ku sedulur sing bapak ta sedulur sing mbok? Iya, sing bapak mau beli dimusuhi wis hebat. Alhamdulillah. Jadi banyak pelajaran yang bisa kita petik dari sejarah yang ada di kitab Maulid Barjanji. Jadi sampean aja ngomong terus kita marapan wisan. Jadi ayo kula lan panjenengan sami sarang-sarang nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته شيء لله لهم الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا حضرة جميع الأولياء تعالى من مشارق الأرض إلى مغاربها في برها وبحرها وجبالها ووديتها وإنما كانوا إلى حضرة سلطان الأولياء الجوي الشيخ شريف هداية الله Kanjeng Gusti Sultan Al-Mahmud alladzi fina fi astana wa la hadratik takam syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kurang langkungnya saking kula nyuwun agungenipun pangapunten. Billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.